Halo. Loh. Sapa? Halo. Cek tanggapan, Mas. Wah, sampeyan ndek cilikan nang bank to? Pripun cicilan apa? Iki bank plecet iki. Lagi utangnya jenengan niku to. Sapa, Mek? Delok sapa? Tulisannya Lamto. Lho. Come on, come on. Yo, hey. Oke. Sambil mengiringi panganan metu. So panganan metu to. Lho, orang gereng mau dikon ngomong kok malah gereng. Walah. Iki katisen to piye malah gereng-gereng ki jane apa lho? Anu ngapikno swara. Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Suarane ngebas. Bocah potongane kaya katon bate suarane gawedhi. Jane yo cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho, oh iso guyu lho malah. Iya to. Aku yo Ngene iki lho Mas, kowe iki suaramu wis ketok wibawa, wong-wong wis sing delok kowe wis Wis do ngematno lho. Wis ngematno kowe. saking PNS sisteme lho. Sound system. system. Sound system. Ora iso. Saking apike sistem. Alah. Sound system. Nggih. Sound system. Iya yo bayi kok warai. Apa jenenge? Sistem. Lambe ulet-uletane apa ana kowe? Para bapak. Lho, Kakean bapakmu kakean. Pertama ping pindho ae. Para bapak-bapak, para bapak, ibu-ibu. ibu tembuti Pak. Lho, kok ibu-ibu Pak piye? Kowe iki Bapak. durung wong sambutan ora to kok iso. Iki lagi iki aku. Ya paling gak sambutan sing genas sing cetha lho Mas kok. Bapak, Ibu, ingkang kula hormati, para sesepuh, pini sepuh, para pinisilin ingkang Penisilin barangnya. Penisilin obat koreng tak tapuk tenan kowe iki kok omonganmu teko ndi. Aji sepuh. Nah, Ingkang kula hormati. Dalu punika enten apa? Duh. Enten wayang nggih menika teng dalempun Bapak sapa to? Lho, Sapa ki mau? piye to karo sing nanggap kok lali lho. SNN ono. Kusdu. Kusno. Kustu. Bapak Kusno. Nggih menika netakaken Kang Putra ingkang bareng asma nggih menika Mas Chandra. Kula namung saged ndongake mugi-mugi Mas Chandra menika dados ingkang bocah ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa. Saged lengek-lengek dengek-dengek. Mencapai cita-citanipun. Dalu punika sesarengan kalian dalang kuwi. Nggih. Piye? Kowe iki mbok ya dicecakno sing genah. Teman-teman. Mas Dalang Nova. Sapa ki? Ki Nova. Oke, ki ya Avanza. Avansamu. Innova. Yang Innova. Nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Apa Geli sih semen. Sing mbok Kok sampeno sampeyan kuwi isine apa? apa to, Mas? Donga ya ora ndonga. Nah. Kok mekaten pe mbok tutupi piye to urusane? Sesuk ini kene seneng pengajian kok ndonga ya apa to? Aku ndongano keluarga kowe ora berhasil kok. Sesuk wis enek dhewe ngel. Maksude ra ndonga-ndonga kaya kiai ora ngono. Apa? Maksude piye to? Awakmu maringi apa to kanggo ingkang rawuh kanggo Pak Kusno kuwi lho, ngono lho, Mas. Mugi awake dhewe mulih arep-arep diparingi. Kok malah maringi kok sok sugih kowe. Jare gratis mau kowe kok diparingi apa? Sopo ngomong? Omongan mek kowe kok angel men to, Mas. Angel aja digarap. Mbok kira matematika to, Bi. Maksudnya ngene lho, Mas, niki kan tendeneme Pak Kusno. Iya, wis. Paling gak sampean iki kudu ngerti Pak Kusno ki piye, ngono lho, Mas. Piye ya ngono kae? Maksudnya kersane Pak Kusno iso murup. Lho, ngurup iki. Pak Kusno Ngurup. Jadi Pak Kusno pelampor. Ora omong Tegese ra ngono, paling gak sampean iso iki lho nglenggano Pak Kusno sing duwe gawe iki Pak lho. Mas. Kusno niku mun saged lenggah piyambak. Ngoten lho kok. Maksudnya Pak Kusno ki jerone piye lho? Ya jeruan. Aku Lah kowe nak ngerti mbok kowe sing ngomong. Ya, aku wis Nang kene ngomong, awake dhewe iki tugase suka parisuka. Ya ta? Seneng-seneng. Betul. Ngono lho. Nah, Ngono. Lha terus klenu kaya babi Amat ya, Mas. berdipanah. babi piye kowe? Kowe ra krungu to? Apa? Sing ngrasani tukang adang karo sing pelatihane Pak Kusno. Piye? Awake dhewe dirasani. Piye? Kalau dagelane sing lemu kan lho,
jenenge Dodok to kuwi ngono. Iya. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Kirun. Kaya dirasani. Aku. Sing cilik kok kaya kancane Kirun. Kaya sapa? Kaya Kirik. Sing adang jero lho. Wis tengko tengeri tak dilate. Masa sing adang apa mbok dilat? Ya kene kiri ya. Omonganmu. Ya paling gak teng mriki niki ya sampean isane apa ngono lho Mas. Paling kan menghibur kagem sedaya ingkang rawuh, khususé keluarga besar Bobo Kusno. Betul. Awakmu nyanyi nembang. nyanyi. Lho kok moh piye? Moh Yo nyanyi no kanggo menghibur kok. Iya, Kanggo ngoten nggih Mas Lah. nggih. Sampeyan nek ngerti dhewe teng YouTube. Ngertos. Mas Komet menika Rame swantene jos. gandos saestu. Niki teng griya teng daerah mriku Bojonegoro. Nggih. Komet angger pedhuk maratuwane kok nyuwara maratuwane minggat. Loh, lah kok malah minggat? Saking apike. Ya apa, Mat? Gae. Kowe tak siarno kok kono. Ngomong kat mau gak ngesakno tuh. Lah nyapa? Ki enek sing paling rekoso. Sing rekoso sapa? Kang ngono jenenge. Iso gelar dhewe. Kayak iki mandiri. Orcen apa Remi? Sakno ya. Pancen kahanan. Kahanan gone iki rada Sepurane. Aku cara sing digawe nek gawe nang nggon dhuwur. Oh, kedhuwur malah disamber bledek. Lho. Piye kok? Ya wis ben ning kono wae kedhuwur Iya, iya. malah samber bledek. Siarno. Tak siarno. Kowe kok kono, Mas? Kodi. Kedhuwur gendeng lho, terus glundung. Ya kono ae minggir saide. aja dado. Ancen Pak Kusno duwe gawe wayangan iki nggih. Nggih. Kan di mode minimalis. Minimalis. Panggung kanggo dagelan yo ngepres. Iki jane mboten minimalis keadaane kan. Lah nggih kahanan minimalis. Minimalis. Lah. Disiarno. Jack 1 2. Testing. Oh, Diketes dibanting. testing. Ladies and gentlemen, Gadis manis kelolotan permen. hadirin dan hadirat, Pak Sirin katoing glorot. Apa kuwi? Kowe teko di. Ngecek son lho, ngecek son. Oh, ku pengen Ngetes, budek ket ngetes. mau penak dicak-cek. Lho, nek sone apik kan seneng to Mas, tak siarno. Didukung Penak. didukung sepenuhnya oleh Cabe Audio Sound ki ndak bakul sayur ki. Cabe kok. Menawa. Tapi apik sone penak Mas. baik hadirin supaya berbahagia. Ya. Selamat malam semuanya. Ya. Ekone jos sih. Nggih, sae niki. Saya. Supaya malam hari ini benar-benar meriah, Ya. Loh, benar-benar bergoyang, Yang. benar-benar berdendang. Dang. Mari kita sambut oh. Kok radio Ekoe bacot ekone. ekomu. Sam. Mbak gak penak. Kowe krungu dhewe. Lah ya kare bianter dhewe but. Malah mbok terusno. Aku yang nerokne. Gak pareng. Lah kowe dhewe. Yuk, baik hadirin supaya berbahagia. Malam hari ini malam yang sangat istimewa. Kita panggilin artis yang satu ini. Binatang tamu yang satu ini mungkin sudah Anda kenal di mana-mana. Loh. Bintang tamu yang satu ini. Bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa. Kok kayak dop. Lho, kaya ari-ari bayi ya diedop. Kita sambut bintang tamu yang satu ini, Cow. Artis yang bekirot ini, Cow. Berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Kowe nyuruh artis apa maling? Artis. Ada tercemar. Lah kudune. Pak, gerketak suwe raiku. Raimu. Paning. Lho. Kowe iki tak bener omonganmu kleru. Oh ya nyocokno jawaban. Keket. Tak panggilin artis yang berikut ini. Ada siapa dia? Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Wah, kuwi menungso apa? Blangkrong, Mas. Dan artis yang satu ini mempunyai kelopak mata 4 meter persegi atau mendulu. nesu. piye Kak? Yo, kita kasih lemparan batako. Ongko. Tapi ya, Kita kasih aplaus. kita kasih Applause. aplaus tepuk tangan yang tidak meriah. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komodo. Lesu. Nek nesu apik, Mas. Kayak cah cilik, kayak cah Anu kaya kucing nyakari raine dhewe. Kucing kaya kucing dekne. Kowe delok to? Ya para to. Ya. Kaya kucing anggur ta ngerti ra? Pipi karena nirunge dawa pipine. Oh, ki sengkuni Ayo padha kayak misananku. Apa misananmu aja. Yuk, ini dia ada Cakuk. Ini dia ada Cakuk. Tanganmu biasa. Loh,
MC ki duwe bendanan, Mas. Lah kowe roh bendanan ning MC nggonku malah nemen nih. Piye? Ayo kita sambut artis yang berikut ini, Cok. Ngono. Siapa dia artis yang satu ini, Cok? Gak meleleh. Aku mau ngene, Cok. Ya. Ini dia, ada Cak Komeng. Jiwala kaji kok goblok. Jiwala kaji kok goblok. Yo, come on everybody. Wah. Go. Come on. Come on. Yo, hey. Wah. Oke. Sambil mengiringi panganan metu. So panganan metu to. Peladene bareng ya tunggale kok ketane. Saya delok anu ndake meneng Mas. Mas, up. Dadak. Apa enek wong gayer iso Kok gayer piye to? Kok kleru to? Bribeni wong Bribeni piye lah nek bintang cepat kene kono mbok gludak ngono wis to. Lah ki sing Arjun ki lomo kok wonge kok so. Lah iya. Lah ya piye? Ora seneng kowe disepoti kaya ngono. Aku rontok pedes, Mas. Dagelan rasa ngusu panganan kok so. Lah iya iki terus kabeh rata ya ta. Sinden-sinden rata, Mas Dalang rata, Pak Parman rata. Heeh, lah terus? Awake dhewe kene ae. Lah mau apa? Ya omong-omongan tok. Ya ora no paring panglipur nyanyi sing apik. menghibur. Oke. Ah, yo. Baiklah. Loh, Satu buah lagu tentunya kok kayak spesial. kenal suaranya toh, Mas? Tentu Pak, kenal. semuanya saja. Nah, Lagu yang cukup lama sekali. Asik. Saking lamanya saya lupa. Ya. loh, dinteni tenan-tenan kok malu. Suaramu wis apik kaya banget Jiro Maira Nah. tenan lho, Mas. Iya, iya. Aku ngantek kagum gumun lho. Iya. Tenan lho, Mas. Maksudnya kok kowe bojoku dhewe kagum kok. Loh, Kok ireng. Saya minta nadanya G, Mas. G. G. Bang Haji Roma Irama. Balonku ada 5. Apa ki? Rupa-rupa warnanya. Sepurane lho, Mas ya, sepurane tenan ya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadir. Subhanallah. Balonku ada 5 ki mledose ki biasa, Mas. Meletus balon hijau dar. Kaget aku. Kira anak-anak. Lah terus? Iki Roma Irama kok. Nek Roma mledose piye? Meletus balon hijau hadir. santai berarti. Santai, menjaga kesopanan. Ini membuktikan bahwa seni itu fleksibel, Mas. Fleksibel, bisa dimainkan di mana Lagu saja. anak-anak bisa menjadi dangdut, bisa menjadi pop. Kowe kok yo iso to, Wah, Mas? wis golek duit, Mas. Lah nek balonku digawe pop apa ya kena? Pop bisa. Piye kuwi? Epit GAD. Nadanya di D, Mas. D. D pertama tok wis liyane rasa melok ra apa-apa ya. Oke. Ku syarat. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan Luar biasa tepuk tangan. meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini. Seto, kowe mbledosmu kaya Bledose ora. Jane ape meledos marang mbok kon tepuk barang malah ganggu. Wah, Lho, seto iki lho mbledosmu ora sembarangan kuwi modelmu. Epit GAD cepet yo. Cepete piye? Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Ya ampun. Hah? Kuwi jenenge mletuse kecepetan. Walah perkara meletus sik dadi tukaran. Ya Mas, aku pengen jupuk meletusmu kok ora Ora nek iso. wong nyanyi rungono cukup-cukup dhewe. Oh, tak dumo. Yo. Ya. Meletus balon hijau dan hatiku. Penyanyi dipuluk. Oh iso. Ambune oli. Eh? Oli. Ah main stempet. Oh
Ya kecepetan. Yo. Lah iki awakmu pop dangdut aku wis yakin kowe iso. Ayo karo sithik. Dhisik to. Iki awake dhewe ya awor karo karawitan campur sari misale. Apa Yo. ya kenek balonku dilebono campur sari. Mate karawitan. Karawitan. Ya iso dadi langgam. Piye langgame? Langgame yo halus lah. Contone. Coba dicoba. Balon kuat dalima wong ayu. Loh, kok yo iso lho bocah iki. Rupa-rupa warnanya. Kok yo penak lho Mas. Hijau kuning kelabu mas, merah muda dan biru. Langgam iki mlekuse piye langgam? Meletus balon hijau Dore kok gur ngono tok. hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4 mas, dan ku pegang erat. Luar biasa. Istimewa tenan. Suaramu penak kok gak melok njogo seleb lho kowe. Nyelek kowe kuwi. Tegese penak tenan nggih Mas nggih. Penak. Suarane jos tenan Mas Komang. Alah penak-penak karek ngrungokne. Tapi lek penakmu wis ora kalah karo sindene. Tetep cek menak sindene. Tapi sinden-sinden ki penak ta. Lho. Suarane. Suarane. Lho lah iya lah kowe mikir apa? Lah penak kowe ngomong pe. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah kok der-der-bir-birwah ki Apa apa? tak cepetno. Heeh. Niki nyuwun sewu Mas Nova. Nggih. Lha iki kok malah tatak keren arep iki piye to? Kowe iki kok iso nyapo to kok. Niki presiden ingkang kepareng jumeneng riyen sinten menika? Niki napa sing gadah damel diken minggah riyen mawon. Oh ngoten, Nggih. diaturi minggah Nggih. mriki. Bapak Kusno kalih Ibu Kartika. Oh. Anu, Pak Kusno. Nggih. Mboten sah. Lho, kok kok mboten sing sah? duwe omah lho, sing Sing duwe duwe Sing di omah ta? Sing duwe omah. Kalih Dik Chandra ben kersane minggah. Di Chandra tilem. Oh, Anu digugah. Lho, piye to bocah turu kok kok gugat, kok ketragal malah repot. Ora Pure. gede kok kaya engko digawe kaya ngene gedene kok iso. Lah iya. Ayo tangi. Lho, iki ancen panjenengan Bapak Kusno ki nek digawe Nah. sunat anu Dik Chandra luar biasa Nggih, lho. monggo Mas Gus, monggo Mas Gus. Mas Gus piye? Monggo Aku karo Bapak Mas Kusno Kusno adalah biasa. Ibu Kartika. Nggih, katur dumateng Bapak Kusno saha Bu Kartika kula aturi jengkar saking panjenengan tumuju ing panggungan. Monggo. Turut. Turut. Ya mbok mak-mek kaya tolo. Monggo Bapak. Isek goleki garwane. Garwane ale Bu sapa? Kartika. Nek mboten enten ngejak sinten ngoten lho. Bojone kok ngejak sinten piye lho.
Nek boten Mbah Warsiman mawon boten napa-napa. Kon. Monggo anu niki mboten napa-napa nggih, manut Pak Kusno. Rati usul-usulan niki nggih. Tadi minimalis. Minimalis. Monggo Mbak Kartika mriki nggih. Mas Kusno kali Mbak Kartika. Kartika. Nggih. Niki enten apa? Duh, enten napa piye? Diaturi mriki minggah ki ya paling gak ya ditakon-takoni sithik-sithik ayo ngono to. Takone apa Mas? Jeneng ya sapal. Lho. Ewoh ya sunat, itu jelas kok. Ya maksude kan ya awakmu gak duwe pertanyaan kan Ora mesti duwe kok kaya kuwi. Piye to iki kok ya paling gak ki ngatur ki apa ndongakno Mas Kusno ngono lho kok iso kali Mbak. Sesuk isine pengajian dhewe kok geget ndongakno kok. Langsung tes ngono ya. Wangel musuh bocah kok Gunung Kawi ki angel to. Lah kowe nek iso mbok kowe dhewe Lah dialah. to sawangan to sing digawe Pak Kusno, Mas Kusno. Nah. Dedeg piateke gedhe dhuwur. Gagah. Duwowo. Niki wae kok duwangun apa? Sok njaluk adik. Apa kok jaluk adik iki Sandra urusane iki lho. apa? Tandra iki dilem. Nggih, alhamdulillah Mas Kusno kali Mbak Kartika menika dalu punika ringgitan sampun kasembatan kaleksanan kanthi lancar. Pripun pun marem dereng nganteni panjenengan. Alhamdulillah sampun marem. Oh nggih, niki napa riyen nadar ngoten nggih? Mboten. Mboten nggih. Kebetulan Mas Dalang menika rak tasik sederek. Oh. Nek bahasa Jatirogo dan sekitarnya Kenduruan itu masih bateh, Bateh. gitu loh. Ngono. Nggonmu barang ya Oh, batah. nang wis beda. Nggonmu apa? Batik. Mbok gawe dhewe. Nggih. Oh, batah ya padha bati. Aku wis takok Mbak Kartika, saiki sampean takok Mas Kusno. Nah, nggih. gantian. Mas Kusno niki dalam jenengan. Nggih. Mboten. Wis genah wong sing beli. Nah, anu Mas hobi poli nggih? Mboten. Lho, waduh, kliru infone. Lah aku jagoan karo wong nang kono iki mau Infone piye? nang gerdu. Senengane iki poli ngono. Waduh, aku tak ngalenggone ketoke kliru aja. Ndang ngalah engko nek pengen ra bayaran Ya, guyon kok ya. Anu mbok menawi wonten pamundutan lagu napa request. Dangdut nggih saged, campur sari nggih saged, langgam kalih para pesinden niki saged. Monggo. Napa? Napa lagune? Campur sari. Ngersake tembang napa Mas? Badhe duet Kusno? kalih Buke napa? Nggih. Mbake napa? Mboten. Aku kok nyuwun sewu nggih. Nyuwun Iya. sewu Mas Nova, Mas Pripun, Komen. pripun? Nek nyawang niki Mas kali Mbake kaya nganten anyar ngono. Kaya nganten anyar. Nggih. Estu. Iki nek ora ngerti nang syuting ya ta. Heeh. Oh iki duwe gawe nganten ngono Iya. dikira. Heeh. Padahal sunat. Sunat. Nggih. Pun mari ta, Mas. Sing disunati anak. Disunati anake. Iki acarane kitanan sing Nggih. digawe Pas Kusno, sing disunat Mbak Kartika. Loh, Lho, Dik Chandra. Ki Chandra, putrane Mbak Kartika. Dik Chandra menika niki Putrane. Putrane. Oh, berarti Chandra diputeri. Loh. Putra. Putra. Request-e napa? Lagune napa, Mas? Oh. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Berarti duet niku. Duet berarti. Alah ya senengane dalange kae. Jenengan duet Yamba napa kali sinden? Nah, Sinden. napa duet berdua? Anu Mas, durekan. Apa? Lintang Asmara piro biasane? Itu saged. Mboten guyon. Nah niki lintang asmarane jenengan tasik teng ngriki napa pripun? Sing jiro lupa. 16 niki jenengan Kok 11 lho. Milih sing pundi? 6. Milih sing pundi? Monggo. Milih sing bebas pundi? nih. Sing pundi? Anu Bu Em mboten usah, Mbak Kartika mboten usah. Anu niki khusus Mas Kusno. Ayo nang kene kayak cemburu ya. Kowe ape mecah Malah kompor iki. Ape mecah biting kowe Alah darah yo padha karo aku. Kowe piye? Aku nak roh ngene-ngene iki wis legit nah ngene. Alah legitane dhuwur panggung, barang teko mati getak bojo yo klimpruk pucet. Oh, gede kono Dene kok Sing putih ngangkut. Mas. Monggo aturaken. Monggo bebas. Nggih,
niki sing 150, lah niki sing Pak dirego. Oh malah mbok regani iki nyapa lho kowe iki kok iso. ten maksudnya kecepatan. Kecepatan apa kok 150 barang kok. Niki ingkang pun riyen Mas. Anu sampean Mbak Yu nggih. Oh nggih, urut diurut. Oh, dipijet, dipijet. Oh, dipijet. Dipijet ya. Enggak jengeng, enggak. Jumeneng jengengeng jengengeng. Lah aku cek ngemut permen. Enggak jengeng. Jumeneng. Pripun Mas Kusno? Nggih. Wis to. Mriki mawon ya. Cacahe cocok. Sampeyan ning isor, aku tak ning dhuwur. Nah, ngene lho. Lah. Yo gelungan tok iki. Anu Mas, sampean untuk mundur Mas. Aku piye Mbak to? Kartika nyun sewu jenengan teng ngiri kesane mboten sek-sekan dah mriki. Nah, Aku mapan awak Sampeyan nyun kok sewu lho Mas, pancen nggih kahanan. Rati ngriko Mas. Rati Kedap. mepet. Lah ngeten niki wau wonten pamundutan. Napa lintang asmara. Lah Mbak Rati ngriki Mbak, niki sing kedah damel lah. Kelakuane komet iki ape mecah rumah tangga gitu kowe iki. Kompor kuwi. Kompor hok kowe iki asine. Ora apa-apa iki Mbak Kartika. Kuwi ning dhuwur panggung kok nek wis mlebu omah piring pecah, gelas pecah malah geger geden kok Tilas. Kok dilas piring dilas. Dah umpama Ha. awakmu dadi Mas Kusno. Wah. Madhep rene to? Iya. Umpama Mbak Kartika dados Mbak Kartika. Oh ya panggah ya. Oh ya padha ae. Ya waduh. panggah. Piye to kata-katane? Katakan lintang asmara. Kono lho sak pira larase kok wong fe. Lah gitu aku pengen tes suaraku ngono lho, cek eling apa ora. Lah kala. Samono. Wong ayu tresna mungkin arya tombo Karene Mbak gelungane teles. Teles lho. Ngapunten Mbak talangipun bocor nggih. Ngapunten Kang Kaca lho nggih. Itu habine kan Lah ya batinku kok nyelap Nggih. abot jebul Abot, teles iki. teles, Bu. Tapi sampean ora ngerti to. Tanggoku kena iduku muntrat. Esuk langsung budal kaji kok. kayak balik teko Sragen balik. Kemeruk. susah jro Ning batenku saurana Mbak ketekuk. Begrep Wong jago. Nyawa. Sing bagus sing lah. Iki nek kene. Sing kuwi. Aja ta enek bojone kok. Ora apa-apa wong Ora iki. apa-apa. Hanya sebuah hiburan. Dene kene cemburu ya. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Komet yo cobi ketoke bocah Kita iki. meneng kok ora bendino. Wong bagus santet Tenan iki. rasa imu tresnaku tulas reneng kalbu Met komet. Let. Delok to tangane Mbak Kartika. Wis remet-remet Wis mulai digegem. Nggih, berarti wis kudu gawe wedang. Oh digegem kok gawe wedang. Niku ditetes kaya anak. Lho ditetes lagu. Teteske nggih. Nggih. Yuk, Tak monggo. kirian nggih Mas nggih. Sampai. Senadyan loncat sakara wis tresno rapi satiti salang tresno ora bisa Lintang asmara matur nuwun Mas. Sampun nggih Mas nggih. Mas Dodok, Dalam Mbak Kartika ket mau wis ngremet-ngremet lho ket mau. lho nggih. Sikile mesti. Nggih, menika setunggal tembang sampun request saking Bapak. Alah mboten usah napa to kok sok lah. Napa to ngene guyon-guyon napa to Mas kok sok. Napa to pun lah napa to kok. Padune kowe ngetek kok nyapo-nyapo kowe iki apa kok sok. Sowi bal-bal. Tak saut. Nggih nggih. Niki napa ta wujude Oke, bebungah maturun. bebungah saking Bapak Kusno minangka acara malam hari ini rame Wong marem lancar marem ki ra kena sami-sami. dituku Mas. Nggih, Dadi nggih. matur nuwun.
Nggih menika wonten setunggal tembang wonten Lintang Asmara. Salajengipun mbok menawi wonten pamundutan Mas. Mas Dodo wonten. Nggih. Oh, Cih, napa Mas Nova? Waos. Bu alah ngerepot karo rumah tangga. Nggih, nyuwun sewu nyuwun gending Pak Dalang. Kadung tresna menawi kepareng kula nembang piyambak saking kula Kinerjing. Kinerjing ki sapa? Lah nika mun ngentosi teng. Oh nggih, pun siap niki. Kinerjing. Nggih, monggo. Nuwun. Nah, monggo niki wonten pamundutan, wonten bebungahipun saking Kinerjing. Angel dilinki kok. Bayo lembut to, Mas. Aja. Nggih. Monggo katur dhateng ingkang Disepoti. Nggih, Pak monggo. Enggak. Kinerjing, monggo. Niki lho estu jenenge Kinurjing mosok ora percaya sampean. Lho, niki lho. Kinurjing. Nggih mboten? Nggih kok iso. Kinurjing. Nah, iki lho kan guri ketok e. Kan untung wingking mriku. Kan minggah wan, minggah. Disepoti. Wonten nggih tapi. Nggih. Wonten. Ah, nggih. Ganti. Landi. Lah duka. Pripun Mas, ingkang teng wingking nika pripun? Sias mboten iki? Sias buatan iki. Mboten sias kula gentos lintune. Mboten Mbak sampean Mbak monggo. Lho, ora kuwi kok sombah sampean piye to kok? Kula pemain cadangan. Kowe iki men usul dhewe kok pakai cadangan iki bal-balan to piye kok iso. Nggih, iki dalu punika suka paring panglipur. Lah iki padang neh. Nggih. Kagem sedaya anapa menika tenggalipun Bapak Kusno. Nggih kala ngentesi menika Pak Nur nggih. Nggih. Wau ingkang request. Monggo niki urut mawon Mbak ya. Urut mawon, urut. Nggih. Kali napa 3 napa sekawan? Tunggal. Dua-dua mboten ono. Dua-dua nggih. Nggih. Ngaten Dadi ya. pasangane pas awakmu karo ingsun ngono. Pas ingsun. Lah nyapa lho? Anake copet kok. Kok iso ngomongane copet. Monggo, Mbak. Mending Dik. Gak nganggo sepatu. Saya mbelunus kaya wong satron. Ya ora apa-apa. Kene kono kok. Niki wau sing anu terus sampean cek sekolah wau nggih. Niki sik sekolah niki. Niki sekolah sedaya. Nggih, santen sing niku nggih sik sekolah ing pojokan piyambak. Sing pojokan niku? Sik sekolah. Lah terus wau sampean nimbali budi, mosok cek sekolah. Dosen madrasah. Oh, dosen. Madrasah. Dosen kok madrasah piye to kok. Dosen ki universitas kok so madrasah. Sini sayang. Wah, sayang. Ditulungi no, ditulungi. Ora peka iki. Ndek ngomong sayang ku lho, sing dipangan sesuk apa rung cetha kok ngomong sayang lho. Aku tak ayem ae meneh nek tanggapan ngene iki. Nek ning omah. Nang omah rasane kaya kemit desel. Ditulungi sik, ditulungi. Lah nyapa dek kok kaya kemit desel? Waduh iki ora ngerti keadaane apa piye. Gowedi dirangkul ya ora pantes. Iya. Ya ngene kan ya ngene iki sedengan. Mas Komet. Niku jenengan ibaratke nek buah napa niku? Waduh kacak sepel kuwi. Lah ngene lho dalange gawe umpan seneng ngene. Lah aku seneng sing ngono ki lho Mas. Ket mau kok gak ngono anu. Ora kaya kono-kono. Sik umpama buah. Nek Mbak sini Mbak. Napa? Sini. Napa? Sampean. Oh, kula. Tangleti sik, tangleti kenalan. Sinten? Kula Prima Dayanti, Om. Prima. Nggih. Om. Oh, pertama Om. Om pertama Om. Enggak, wis ya. Sing lanange ngomong sayang, lah sing wedok kok om. Kuwi cinta tak tersampaikan ini. Urung kok lagi ketemu pertama. Sini Dek, kamu ke sini ya. Jangan dekat-dekat situ nanti kamu biduren ya. Dan aku walang apa piye kok. Kalau boleh tahu namanya siapa, Dek? Ya, perkenalkan dulu. Ini Pak D. Loh, Oh. Pak D malah. Ganti no. Lah iku kon
Malah Om. sangsaya nemen. Kowe ngerti, kowe nek dilone Pakde kudune nesu. Pakde iki nek artine. Pakde iki apa? Padamu gede. Tapuk tenan yo. Ngombok pacak-pacakne iki omonganmu Nggih. apa? Piye to sampean nyeluk aku piye to? Lah apa pengennya dipanggil apa? Jangan panggil aku Pakde, panggil aku dengan Siva. Apa enek Siva modele kaya gendon. Siva sing film kartun lho, Met. Kowe ora apa ora? Numpak sepeda sepeda ontel mencolot teko ndur gendeng. Lah nek jenengan sing mlompat nggih anu nggih malah amblos sak napa-napa nek to gendenge. Digarapi cah cilik lho malah. Digarapi cah cilik malah. Anu Mas Nova, Pripun? ijol pasangan kono liyane sinden ki nang kene Mas. Lah jenengan pun Loh. iki. Ngene lho. Halo. Loh. Sapa? Halo. Cek tanggapan, Mas. Wah, sampeyan ndek cilikan nang bank lho. Pripun cicilan apa? Iki bang plecet iki. Lagi utangnya jenengan niku to. Sapa, Met? Delok sapa? Lho, tulisannya Lamto. Lho. Kan pacare lamto ya. Nyuwun sewu. Walah aku kok modele suwesek dina iki ya ampun. Ora Kaya apa-apa. numpak bis aku modele. Aja sambat ada disyukuri. Enake ngene ya disyukuri. Lah, iya. Syukur alhamdulillah. Nyuwun sewu, Mbak. Namanya siapa kalau boleh tahu? Nggih, kula Upik Larasati. Siapa? Upik. Upi. Nggih. Upi ki nek cilik nek gede upok. Eh, Upi Larasati rumahnya Ya. mana? saya dari Boyolali. Boyolali. Nggih. Oh, kota susu. Susu. Nggih, susu perah nih lho, Mas. Nggih, susu perah sapi niku to. Iki lho sing ngene. Pikiranmu mesti wis rono-rono to. Diterangno tenanan aja tinggu guyon kabeh supaya ngerti masyarakat Indonesia. Mungkin ada yang belum ngerti bahwa Boyolali iki pusate pancen susu. Susu murni ngono lho. Dadi nang kono aku tau ketemu murni pancen ya wah. Piye susu? Iki omongane yo nglatur neh. Tegese susu murni itu susunya diambil dari sapi asli. Ora dicampuri. Tak kira murni bakal degan kan. Dulmu no. Walah. Gua kira gini murni no. Iya. Ora. Boyolalinya mana, Dik? Taman Sari. Taman Napa? Sari. Nggih ajeng mriko. Apane Indomaret? Mboten enten Indomaret malahan. Masa Boyolali Indomaret cok enek to. Lah niku plosok. Bacot. Oh, plosok. Plosok. Malah sing apik ngene iki, Mas. Urung terjamah oleh alam. Ngomong angel men. Terus sinten? Hmm? Terus sinten? Dan nek pelosok kan wis anu to, Mas, terjaga. ngono Nek lho. kira-kira pelosok mbok disalep. Kuwi melosok. Plosok iki. Kuwi melosok. Guru ketok. Iya, iki cacape nembang. Hah? Kono. Pripun? Oh. Niku napa dari teruske? Teruske mawon niku jenengan niku. Niku napa teruske? Syukur. Teruske. Syukur. Teruske. Ayo cah gede mimpes. Diteruske. Alah seneng gede. Sampai aja ngene, Mbak. Pripun? Kabu aturku nyenggol kene. Nyenggol apa Dok? Padha piye? Sabar ya, seneni sing demung lho. Diseneni sing dembung lho. Oh, sampean anune kurang to? Nggih. Alah, ora apa-apa, Mas. Walah sampean senengane sing ndi dah, sing ndi? Sing ndi to? Pacar sampean sing ndi to? Ya mana tebak. Dembung, dembung. Nggih, no. Oh senengane ulah dumung. Lho, dembung lho sing nyekel Sing alat nyekel kok solo dembung. Arep nyanyi apa, Dik? Imo. Lah napa? Anu sing saiki sing hit. Napa Lestari nggih? Lestari oke. Nah, Senengane Pak Kusno. Wes napa Kusno sepun. Piye to lah aku Kusno Kartika sak kelas biyen. Oh, sak kelas. Napa nggih? Sak kelas. Oh, berarti teng mriki diundang rene kancaku sak kelas ngoten. Omongane kelinci pendopo mek kuwi. Kowe iki lho omahmu ndi kok sak kelas karo Pak Kusno karo Bu Kartika iki urusanmu apa? Kene kepala sekolah yang menengah kok. Ya cek gaji. Pengen cek Nyanyi kok. Ayo Mbak Upi. Nggih. Menika diparingi setunggal tembang. Menapa menika lestari? Nggih. Lestari menika rali pripun to? Sekedhik mawon. Ya jajal sedhik. Ngarepe sithik wae. Oh, nggih, siap. Niku napa sinten mau Pak Nur? Nggih. Nah niku pun saged kok Aku totoken. kan anu pengen ngerti suarane sama Saidi. Oh, nggih. Habis niki nggih, Pak. Semeter. Sang Dewi katon nglam-lami. Lek ampun ngoten. Iya bener nih, bener. Kuwi nek acara terus hamblabar. Ablabar banyu tapi. Sampeyan wis nyeluk aku Pakde, saiki nyeluk Lek mbok anggap aku bakal pentral ngono ta piye?
Yes piye anu Mbak ya. Nggih, nggih. Ayo Mas didadekne. Lestari. Sarangan kare harus budaya. Monggo. Wasik